Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul dawuh, Kanjeng Nabi dawuh, inna qalba sak temane ati fi tasda'u iku iso berkarat. Ati panjenengan diibaratne wesi saged berkarat, Pak. Manah panjenengan ati panjenengan saged berkarat iso rusak, iso peteng. Ati panjenengan peteng mboten Pak niki? Ati panjenengan susah mboten Pak niki? Susah mboten Mas toh? Oh, kadang susah kadang mboten. Kanjeng Nabi ndawuhke atine menungso kadang kala iso peteng, iso berkarat cara wesi. Iso susah. Damai yadau hadidu. Kaya wesi sing berkarat. Berarti cara ati peteng tenan, susah seneng. Susah banget. Krana rupek ke donya niki, akeh sangkutan donya niki ndadekna manungsa niku rupek atine, susah atine. Fakilu mongko para sahabat takon, napa jalare niku Gusti? Lan napa saged memadangi ati kersane ati panjenengan padang, ati panjenengan bungah ora berkarat malih? Kanjeng Nabi ndawuhe, wa makhilahu wa malan perkara khilahu makang bersihaken ati sing ngresiki ati sanggare padange ati panjenengan gawe bunga hati panjenengan iso resik gak berkarat malih, yaiku faqala tilawatil Quran. Faqala moko njawab sapa kanjeng Nabi iku salawatul Quran, yaiku maca Al-Qur'an. Pak, dawuh kanjeng Nabi supados ati panjenengan mboten susah pun kersane gebres lega kersane. Allahumma sholli ala Muhammad. Kersane manah panjenengan ati mboten panjenengan kersane padang ora susah ora berkarat siji sing bersih ati nggih kata-kata mos Al-Qur'an. Dawuh para wali niku tombone ati salah sijine maca Al-Qur'an. Maca Al-Qur'an angen-angen sakma nane. Dawuh para wali ngoten. Pujian pujian niku. Iki dawuh Kanjeng Nabi lur maca Quran sak maknane. Saged maknane mboten, Pak? Saged arti Al-Qur'an mboten, Pak? Dereng saged. Tapi saged maca Al-Qur'an, Pak nggih? Minimal maca surat Ikhlas saged, Pak? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kok jenengan susah maca surat Ikhlas ping 3? Fadilah napa dawuh Kanjeng Nabi ten Sayyidina Ali niku sing maca surat Ikhlas kaping 3 padha karo ngatamne Quran 30 juz. Dadi nek jenengan manah panjenengan susah krana tandurane ora metu misale, krana ditagih wong utang jenengan marik-marik misale nuwun sewu Pak nggih. Krana diseneni bojo susah nuwun sewu lho Pak nggih. Jenengan kata-kata mau surat Ikhlas qul huwallahu ahad minimal niku nek mboten saged buka Quran. Kalau kinten jenengan apa sedaya Pak nggih maca surat Ikhlas dadi padange mana panjenengan, dadi padange ati panjenengan, insyaallah mengketen jalan keluar karena fadilah maca Quran niki wae tilawatil Quran, maca Al-Qur'an. Nek saged maca Quran dene mboten saged minal maca ayate Al-Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Setindah sing dadekno padange ati, atine gak berkarat dadi bunga seneng yaiku maca Al-Qur'an. Sing kaping kalih wa dzikrul mauti, yaiku eling mati. Sedina niku njenengan kelingan mati mboten, Pak? Kelingan nggih. Nek kelingan mati berarti eling Gusti Allah, berarti nglakoni salat. Pun gareng-gareng Pak 5 waktu, Pak. Kok malah men. Nek kelingan mati berarti kelingan Gusti Allah, perintah Gusti Allah berarti nglakoni salat.
nek jenengan nandang susah soro kaniyaya ning donya eling pangeran, eling mati berarti nglakoni salat. Insya Allah dengan barokah salat eling pangeran jenengan dadi padang atin ketemu jalan keluare sedaya kesulatan panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kunci dawuh Kanjeng Nabi sing dadi padangnya ati loro. Dawuh ning para sahabat siji maca Al-Qur'an, maca buka mushaf nek saged ngoten, syukur sak maknane jenengan ngertos. Nek mboten saged napa? Kelingan mati. Kelingan mati. Ulun nafsin dha'iqatul maut, sekabeh nyawa sing bakal mati. Aku besok mati sangkurung cukup mongko ngakeh-akeh ibadah, akeh amal kebagusan. Allahumma sholli ala Muhammad.